Sugeng enjang para ati yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan ati yuswa ing dinten Selasa Kliwon 3 September 2020. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer ajur-ajer. Para ati yuswa, ing gesangipun tiyang Jawi wonten paribasan manjing ajur-ajer ngemu teges sedaya tiyang saged gesang ingkang saged manunggil lan ngajeni kalian kawontenaning gesangipun. Satemah gesangipun saged dados berkah kangge sesami. Setunggal Korintus 9 ayat 23, samubarang kabeh iku mau dak tindakake marga saka Injil supaya aku meluwo oleh pandumani. Rasul Paulus wonten ing waosan kita punika paring piwucal supados kita nggadahi tindak tanduk lan kapribaden purun ngajeni kawontenan tiyang sanes. Nalika Rasul Paulus nglampahi gesang ing satengahing tiyang Yahudi, piyambakipun inggih purun ngajeni menapa kemawon ingkang dados adatipun tiyang Yahudi. Nalika piyambakipun gesang ing satengahing tiyang ingkang nandhang karingkihan, piyambakipun ugi purun dados tiyang ingkang ngraosaken karingkihan sesaminipun. Miturut Rasul Paulus, kanthi purun nglampahi gesang ingkang kados mekaten, rawuhipun saged dipun tampi dening tiyang sanes. Kanthi panampi saking tiyang sanes kala wau, piyambakipun saged babaraken Injilipun Gusti lan nepangaken Gusti Yesus minangka juru wilujeng ingkang sejati. Para ati yuswa, gesang ingkang manjing ajur-ajer, gesang ingkang saged mapanaken diri kanthi wicaksana. Monggo samiya ngrembakakaken gesang ingkang mekaten punika. Amri kita tansah saged dados talanging berkah kangge sinten kemawon. Saiba indahing gesang, menawi sedaya tiyang saged gesang ingkang manjing ajur-ajer wonten ing Gusti Yesus. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngendika dhateng kawula, amri gesang kawula punika gesang ingkang purun ajur-ajer wonten ing satengahing gesang kawula. Kanthi perkawis ingkang mekaten, kawula saged dados talanging berkah kangge sinten kemawon. Mirunggan kawula pasrahaken Bapak Joko Suranto ingkang dasa mangke nembe nandhang sakit. Kawula pitados menawi paduka tansah makarya lan paring usada madhep kawula menika enggal kapulihaken inggih awit saking paduka. Kawula pasrahaken ugi kawontenipun Bapak Priyatmadi ing GKJ Pamong Utama Kalinegara, paduka ingkang ngreksa, paduka ugi ingkang mitulungi. Kados dene paduka mitulungi sedherek kawula Julio putranipun Ibu Ratih. Kawula pasrahaken kawontenipun para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang ngreksa, paduka ugi ingkang tansah mitulungi. Kawula ugi masrahaken warga GKJ Sragen, Bapak Adi Sungono, Ibu Astuti Purnaningsih ingkang wedal sakmangke ugi nandhang sakit. Sedherek kawula ing GKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Eni Ruspramujiati, Ibu Katarina Indah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Wilin Jumairi. Kawula pasrahaken Bapak Mangku, kawula pasrahaken Mbak Cilik, lan kawula ugi masrahaken Bapak Budi Wikanto. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawulipun sedherek kawula ing GKJ Antp Andum Tresno Agape Salatiga. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam, Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem. Sedherek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Restiarto, Ibu Ratiningsih,
Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Krapyak, sederek Setianti, ing Kikaji Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro, kawula pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Micen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing Kikaji Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing Kikaji Pugeran. Kawula pasrahaken sederek kawula ing Kikaji Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing Kikaji Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing Kikaji Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing Kikaji Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing Kikaji Witropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing Kikaji Semarang Barat, Ibu Linistopo. Ing Kikaji Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing Kikaji Trangkil, Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sederek kawula ing Kikaji Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing Kikaji Ngalian, Ibu Wahyono ing Kikaji Plengkung, Ibu Apri ing Kikaji Canden, Ibu Warsi ing Kemencing, wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing Kikaji Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.